Delinteri lamun ora tanggap tanggon teguh kukuh bakal keseret ing kahanan. Sumebaring parto kang dudu bisa mahanani lakukan kleru, jejering kawula kudu bisa nggunakake hak pilih pribadi kanthi suci. Pamilih kang jumbuh karo krentek ati ora bisa kalintunan apa wae. Ketoprak pindes, edukasi, demokrasi, pengawasan pemilu, warso kalih musolas, kanthi lampahan, warto rewo, sugeng amirsani. Pirang-pirang tahun K13, yuk bercok! Pangarso kita sanes tiang kai kamu, gatos malate kaulo kamu. Aku durung ngomong ceritanya kepiye? Mrene lho Cak Bagus. Ajar lu bayar karo Pak Bagus ini. Ora saged ngomong. Sopi panjenengan kal. Samenika. Kata gunung jeblok, bumi bengkala longsor, banjir bandang dan satanggalan. Aleko awit Gusti kita. Gusti paling palat kesipur. Gusti paling asa.
Ojo sithik-sithik kok gayutake karo papan karo papan. Kok cetek tenan mikir. Kalau dipikir ngerti tenang dipikir sing Allah coba kalian dia bocor ojo apa-apa digayutake ada wawan wong kadang ketemu bumi amarga siji dirungokno iki siji amarga Allah pengen warasake anane waktu ning zaman kami kami dulu keanehan kaya ini yo disebabke mergo wong dosa contohnya wis duwe mobil 5 ijek pengen duwe mobil maneh tapi bos tinggal pulau nyatane bodong iki kok dadi bojone tak sundal pengen golek maneh iku jenenge ono ya nek kudu apa-apa Ani nyatane waktu kan sumber pancingan sudah malah sama kata layar putih tribuni tegesipun bangsa lonco satu ngeceki kami aku tuh sumur pimpain ini loh sabar tenang sabar dadamu itu tenang tak bagus kok menawa sikap ngomongan ojo ngomong tak tentang nanging kok yo dipilah kok menawa tawarno mau amu tawarno kan salah istilahnya kok jadi ojo kok terus ngomong mentah-mentah lalu langsung pesu boten sari terus ngoten lagi mergane pertahanan alam koyo ini jadi ojo cewek bagianku sosokan kendali kok nyatane bagian penandani maksudnya orang macam liane cahayu sajak kok layu-layu apa ono sing ngoyak siramu to cak coba jelasno kowe iki sapa saka endi angkat parah Kami pulang, sivilis, pilih dari mana kelas sakit Jawa lagi. Kelas sangat dipelajar sakit ada ngomong aja tak bagus betul bagian cewek bagianku betul kelas sangat dipelajar. cahayu nah ini Sangat dipelajar sakit Jawa. Awet kamu asal Jawa.
Mantan lebih pula kira-kira. Pelan, dibuatkan satu. Kenapa pula kedah? Mantan deret uri-uri pamangke. Tuin tradisi engkang diwastani kaentosan. Oi, kamu datang dari Pulau Bogor. Kau datang dari Pulau. Pelan sedikit. Anjir, bentukannya tadi sampai ya. Tinggal berapa deh? Mantan kira-kira. Kata malam ini. Sing salah. Mantan kira-kira. Kayak pesan kalau mau buatan sapi kalian sekal. Jadi ini loh. Sing kearan kaya kosan mau yo diugemi karo sakjroning wong. Jadi kaya kosan menika pun ugemi kalian piyambak-piyambak ingkang kagungan kaya kosan. Terus ini Mas boten lanjutke mawon digemi kaya Kayak pesan menika dados hak pribadi. Menapa dados tak salah satu dari pribadi mawon. Kanten iki akhir kula pacet saking negari Jawa menika. Kula badhe pados kayentosan sanes ingkang wonten ing bumi menika iki. Sampai